Kita ke Banyuwangi. Pak Inul, Mas Wawan. Sing ono hang bisa batosi niat iki Masyota samudra sun arungi sing ono hang bisa ngalangi niat iki Masya ilang nyawa sun pelani piaran baen sun lakoni kanggo diko Sekar Gumelar ine mung riko ning ati ingsun selawase separuh roko iki ya remung kanggo riko Mas Pri jumpa lagi ya. Sing ono hang bisa batosi niat iki Masyota samudra sun arungi sing ono hang bisa ngalangi niat iki Masya ilang nyawa sun pelani biaran baen sun lakoni kanggo riko Sekar Gumelar Bunda siji wong riko ning ati ingsun selawase separuh roko iki ya remung kanggo riko Sekar Gumelar membina yang bayar ingkang wonten mriku pinarak Bapak Sugeng Rawuh Masyota samudra sun arungi sing ono hang bisa batosi welas iki Masya ilang nyawa sun lakoni paran baen sun lakoni kanggo riko Wivision Elbas matur thank you siji
mung kanggo riko. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Duitnya saiki transparan ngono ya, Mas. Ya monggo, iwan aturi ya. Topeng gunung ngangge jenggleng. Sopo kae? Saben bengi nyawa Ayo kene milik. Ora lho, Pak. Lah kok ambrol ya? Ora aman ya, Nduk ya. Iki aman iya. wis sek gedhi ya wane ya. Apa? Padha nang omah. Ora gedhe aku. Wis ta. Pengen ta. Ayo. Yen mewajah Ayo Pak Soleh. Enak aja Pak. Jendere kuning. Ayo Mas Pri. Ayo Mas Pri. Kuning jano. Sik, aku bareng ngumpul-ngumpul bokonge Pak Soleh malah dinenek. Bapak Soleh kang pundi to, Mas? Niki. Oh, Sing ngagem Bapak. anu batik. Nah, ini kakaknya yang punya gawe. Oh, nggih. Leres Yang ya, Pak? gada damel sinten to? Niki Mas Pri. Oh, nggih. Kalian Mas Baldumu menceng lho benar. iyalah, ora gantenge ngono menceng ya. Iya. Yo, kono ben semerep, Nduk. Oh, nggih. Halo, Pak Wilujeng dalu Dik. bapak-bapak, ibu-ibu ingkang wonten mriko, ketingal nggih? Ketinggal nggih. Lek boten kan Aman. lho, piye to? Kok nek ora ketinggal ya dirimu tak kon turun. Ya ora apa-apa, aku kan seneng sing mudun-mudun gitu, Mas. Oh, Pak, pengen to. Menang sing mudun-mudun. Ayo, mangga. Mudun panggung lo ya. Iya, iya. Mumpung atuh. Mbah Gemi. Mas. Sik tau mana Mas sik tau. Aku yakin. Mas, Oke. hati-hati lu mau keteken omah samurat. Ora wis kuat tau bakoh. Hele bakoh apa to? Aduh, mangga. Mas ampun nggih, boyoke encok Mas. Ikan saking Sikembul, kersane kondur Mas Bro.
ngene boko miser-miser. Ya menuhi berarti ya pengen toh, Mas. Ayo, dulur kabeh, Nduk. Mangga. Panas. Piye nduk janjine piye aja nesuk-nesuk aja mepet-mepet ora mepet Panas sedan udan panas aling sempalok kembang kemangi ngeduk liwet ning dhuwur balik sing tak jaluk rino lan wengi selameto sing duwe gawe diamini sesarengan nggih amin Allahumma amin jamaah mantap jamaahmu akeh men Mas. Pak Bambang, nggih, pinarak nggih Bapak nggih. Nggih. Mangga. Kenatian waton serta bro. Hinu. Ya, aku Mas. Lek ngono aja to Mas. Iya. Aja ngisini aku to. Gak. Wis ta. Oh iya, piye mau? Sing ngerti ki paling inul tok. Piye mau? Nu, mane. Mangga. Inu mane banyu Sri Tanjung. Lah kok menang lah? Iki jane tak jak ketoprakan ya. Wes iki pajakmu ya ora. Sok Mau dijak ketoprakan ya, Mas. Ketoprakan mangke nek ngagem ketoprakan tambah 6 juta, Pak. Oh, alah opo. Rugi lho Mas ndi omawi. Ya monggo. Nggih. Langgamipun Camping Gunung dados Ica Sri Tanjung Sekar Gemelar. membela yang bayar. Binarung swaraning pradonga ingkang mijil saking kanca-kanca Sekar Gemelar. Bumya swasana wonten kalodhangan dalu menika mari panglipur kunjuk dumateng sesenipun ingkang milekan. Pak Maruto siap. Nggih. Enak susure kolu. Saiki
gitu. Sakno. Aku nek kene iki bos to, Bro, Bro. Masa nang sini. Ora piye-piye lak sampean sing bayar to, Mas. Gak sing bayar yo kae. Yo ora lah pokoknya lewat sampean to. Iya, wis ditransfer entek duite malah kowe yo mbuh kok. Oh alah, iki ceritanya aku mbok utang Mas. Iya iya. Utangmu wingi rong lunas kok wis utang nang piye to? Kok tak tambahi to. Mangga. Syukur. Syukur bisa. Gubuk asmara. Matur sembah nuwun. Asoe. Gubuk asmara kunjuk dumateng sesepuh kita. Mbak Gemi. Sehat ya Mbak ya. Warna ijo tondo wis duwe bojo. Masalah ya. Tanpa kosong. Wiwit mbiyen tumeka saiki gubuk kae kebak crita wayah wengi nganti kagrakrina matur sembah nuwun wong ayu. Nggih, kaseneng koyong dene Elbas Audio ugi Vision kunjuk dumateng monggo.
Gumelar. Mobil yang baik. Television Elmas Audio. Sugeng Ramu, Bapak cari kita. Mas Didi. Binarak Mas. Ayo Mas. Ramu Saji. Aku suka Mari panglipur kunjuk dumateng sesanipun ingkang dilenggan sesepuh-sepuh Puspito Nolo dadosaken coy. Matur suwun nggih, Mas. Apa lagunya? Sekar Gumelar. Nanti apa? Membela yang bayar. Tidak di dinding. Rindunya hatiku. Rindunya hatiku ditunggu.
matur suwun nuwun diajeng Dewi Kumalasiwi. Niki wonten pamundutan saking wingking Mas Yunis kanca-kanca pamundutanipun Kumpul seneng Mas. Rumah. Mas Doni arep ning ndi to? Oke siap. Keneng opo sifatmu saiki wis beda. Kowe ninggalno aku penting wong liya. Opo rasa tresnamu saiki wis sirna kaya lumut ing pinggir segara. Yang di sana sapa dulu saya. Apa iki satenane takdirku sing jawabke sliramu peto ati peto lambe. Pasar gerangga lintang ikang koso sliramu teko gawe loro marang tresno. Sugeng rawuh dulur-dulur. Keluarga yang saking Sekembul, keluarga Besan, Sugeng Pinara. Manu, hey, Perahu Saji. Sukses selalu. Bareng-bareng yo. Ayo. Apa iki? Takdirku sing jawabke. Sliramu peto ati peto lambe. Pasar gerangga lintang ikang koso sliramu teko gawe loro marang tresno. Dengan Bapak siapa? Mohon izin. Bapak siapa? Pak Mardianto, Surabaya.
PJ Pak. Siap, luar biasa. Matur suwun ya. Matur suwun nuwun yang dari Jawa Timur, Surabaya, luar biasa. Sukses selalu buat panjenengan. Hey. Yang dari Surabaya bisa nyanyi yuk. Ayo Mas Dua. Apa iki saltenane takdirku sing jawabe siramu beto alati beto lambe. Paribasan gerangga lintang ing angkasa sliramu tega gawe lara marang tresno. Sepurane yen gawe lara Pusena langsa panyuwunan saking sinten Mas? Panyuwunan saking sinten niki? Sapa mau? Ayo. Pramusaji mau lho. Ayo. Nanti wonge mau. Heeh. Ah, kae lho. Ah. Tanggung jawab Pak Bu. Heeh. Ayo. Kira-kira ngono tanggung jawab apa ora Bu? Mudah lho. Oh ya wis, heeh. Dikongkon nyuwun Pak Didin. Kon nyuwun Pak Didin. Oh iya. Siap. Mas Didin saged Saged diingi latihan mbek aku ayo Pak. Latihan apa? Angsal Bu Indra. kita berdandut ria dulu sayang ya. Iya Mas. Ahai. Masalah pengen. Monggo Pak Saleh. Pak Babang. Pakai derek nyekar gitu. Rindunya hatiku padamu kasih. Aku datang melamarmu dan ku jadikan permaisuri di hatiku, oh sayangku. Makasih. Kasihku, sayangku, hasrat membara. Aku bangga Iya. kepadamu. Mosok tak? Jadilah raja di hatiku. Makasihku, oh sayangku. Hey!
sucinya cintamu meluluhkan hatiku, sucinya cintamu meluluhkan hatiku. Oh seluruh tubuhku bagai tak berdaya. Cinta suci, oh suci, kita bina bersama. Rindunya hatiku padamu kasih. Aku datang melamarmu, kan ku jadikan permaisuri. Oh kasihku, oh sayangku. Hey, hey, Lia Waroka, Cuma serala Sekar Gumelar, membela yang baik. Elras Audio, Wey, bikin. Mater Tangyu, Mas Kipli. Siap. Hey. Sucinya cintamu meluluhkan hatiku, sucinya cintamu meluluhkan hatiku. Oh seluruh tubuhku bagai tak berdaya. Cinta suci, oh suci, kita bina bersama. Ayo, ayo. Rindunya hatiku padamu kasih. Yang di sana aku datang melamarmu, kan ku jadikan permaisuri. Oh kasihku di hatiku, Oh kasihku, oh sayangku, oh kasihku, oh sayangku. Oh, rindunya. rindunya hatiku. Aas, kagem ibuke sampun. Elbas. Pasatiam biaran biare pacar sing tak tresnani ngaku golek liyane tetek kamu dadi tombo ngobati ati sing lara muga iso nampa tekan besok nganti kowe sing paling ngerti marang kahanane ati aku mbok semangati usap ilmu sing brebes milih jaring ati kinaryo kembange wangi sabar-sabar no momong aku muga selawase dadi siji. Hey, asoy. Tur suwun Gusti pun maringi sing kemati nembus lirane ngobati ati kang sepi. Amatur suwun Gusti pun maringi sing kemati
biarlah pergi ono kowe sing ngancani. Ayo keluarga besan saking Sekempul Sugeng Kondur matur sembah nuwun. Bapak Saidi Sapangobyong Sugeng Kondur mugi pinaringan keselamatan dumugi kira suwang. Kowe sing paling ngerti marang kahane ati. Aku mbok semangati musafir loku sing brebes mili. Ayo bujane ngati kinaryo kembange wangi. Sabar no momong aku muga selawase dadi siji. Ayo koreki Redekado matur suwun Gusti pun maringi segembati nemu slirane ngobati ati kang sepi. Matur suwun Gusti pun maringi segembati yang pergi biarlah pergi ono kowe sing ngancani. Ayo radio kasih reggae mas. Pak Juwito yang di belakang, Pak Limas, matur kayu. Sing paling ngerti marang kahanane ati. Aku mbok semangati musapiloku sing brebes mili. Bebujane ati kinaryo kembange wangi. Sabar no momong aku muga selawase dadi siji. Sekali lagi. Matur suwun Gusti pun maringi sing gemati nemu slirane ngobati ati kang sepi. Matur suwun Gusti pun maringi sing gemati yang pergi biarlah pergi ono kowe sing ngancani. Ala katir tir, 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 ala katir Pun maringi ngancani nemu slirane ngobati ati kang sepi. Matur suwun Gusti pun maringi segembati yang pergi biarlah pergi ono kowe sing ngancani. Ono kowe luar biasa. ternyata nyanyi nek nyanyi terus disawer iku rasane ayo. Lu meplong. Meplong. Tapi sumber dana dari mana ini sumber Lagi dana? iki aku. Semoga Sekar Gemelar. Ayo Wi. Neng di. Yang kenal.
wis kelingan ramah kemuyune tresno lan kasih sayange karep atiku pengen dadi bojone sayange wis duwe bojo nanging aku kepacut tresno nelongso rasane walas kulite ijo sing digagas wis duwe bojo ada gula ada semut durung rondo aja direbut sumpah ning ati yen kula sido dikawin ora usah dingeti ora bakal loro ganti. manis rasane najan tilas tak enteni randane sayange wis duwe bojo nanging aku kepacut tresno nelongso rasane ati yen aku ora lakon melu duweni walas kulite ijo sing digagas wis duwe bojo ada gula ada semut durung rondo aja direbut sumpah ning ati yen kula dikawin Sampe bawa lho, ora dikaya apa-apa. oh bengen walas kulite ijo sing digagas duwe bojo ada gula ada semut durung rondo aja direbut jambu alas de manis rasane najan tilas tak enteni randane sayange wis duwe bojo
nanging aku kebaca tresno nelongso rasane ati yen aku ora lakon melu duweni Alhamdulillah. Jambu alas sak munyuke. Munyuke. Sudah ready? Oke, mangkat yuk. Ojo sak penakmu kowe ngelarani ojo sak gampangmu kowe ngobrol janji
Ayo Mas, bebas. Suwiwi nak mangkok. Permisi yang diminta dari Pak Jino. Sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma sholli. Narayang permai, ku rindu berjumpa. Desir angin gemercik air, ku rindu suara. Asoy. Wahai alam yang luas lepas, kembali ku datang, menyatu dalam kebebasan, menghamba pada Tuhan. Berakhirlah semua beban penderitaan. Bebas aku bebas dari barang, bebas sekarang bebas. Tuntas sudah tuntas, beban jiwaku tuntas sekarang tuntas. Ku hirup kembali udara yang dekat tanpa dinding pemisah. Bagi burung-burung terbang leluasa tanpa dinding celaka. Bebas aku bebas dari barang, bebas sekarang bebas. Tuntas sudah tuntas, beban jiwaku tuntas sekarang tuntas. Witra, wis gak usah mbok pikir. Goyang Haji bareng Matur sembah nuwun. Sekar kayak wis Gumelar. gatel. Elras Wevision. Wahai lembara yang terbang, ku rindu suara menyatu dalam detik air, ku rindu suara. Ya.
biasa. Biasa di luar. Mas Ito, terima kasih atensinya. Mudah-mudahan memberikan yang terbaik di kesempatan kali ini. Untuk Risang Temanten. Ayo Mas, Bro. Sekar Gemelar. Membela yang bayar. Apabila kau berjumpa dengan seorang gadis, banyak memberi harapan dengan sepenuh jiwa. Jangan biarkan aku menunggu. Janganlah sampai engkau berlalu. Jangan tunggu lama-lama, nanti lama-lama aku diambil orang. Jangan tunggu lama-lama, nanti lama-lama aku diambil orang. Sugeng kondur berat agung saking ingkang membugati. Dulur-dulur. Sesal dan
Bersih luar biasa. Sekarang giliran Mas Inul di wonge Mas Inul. Ayo kene. Mas Nul. Nah, wes mutung.
Wis ya. Masuk mau kota Nduk. Kene. Ayo lelo. Suaranya juga terus ini ya. Ya.
bersembah nuwun. Batasan manusia, kesempurnaan hanya milik Allah Subhanahu wa taala. Ngono. Ya. Ini. Ayo. Tes tes. Padogo lagunya istri Yo. setia ya. Aduh. Mataku loro. Ayo sini Pak Dogo. Kasihku paling cakep paling ganteng. Apa yang kau cari lagi? Setia dariku, tolong cukupkan bagimu. Aku menanti abang pulang. Tak akan timbulan, diam tiada cerita. Kita jalan cerita. Dogol. Abang lelah, cerita sehari. Kadang-kadang lembur sampai pagi. Yang setia mengadukan kopi. Dari panas sampai dingin lagi. Ayo dong. Mas Dogol matur thank you sing duwe puskesmas Kembang. Mas Agus, Mas Agus. Mas Klewer. Ayo lah Pak. Mas Lawer, Mas Agus. Kasihku paling cakep paling ganteng. Apa yang kau cari lagi? Iya.
Tresno iki dudu mung dolanan kabeh mau amarga kahanan sing tak jaluk amon kesabaran mugi Allah subhanallah wa ta'ala Amin. paring kesempatan Cinta tak terpisah. cinta tak terpisahkan. Semoga Mbak Eda dan Mas Eti cinta tak terpisahkan sampai terpisahkan. maut memisahkan. Main kak. Oh asik. Ayo gol, Ayo Mas. Ayo Rene lo. wajah kami. Dino kandulane hati tekane nyulayani janjimu sehidup sehati amung ono ing lati rasa sayangmu sudah pergi tak menghiraukan aku lagi dino kandulane hati tekane nyulayani Meseni aku tresno milano kulungo ati raguan nandang loro rasa karang-karangga cintamu sudah gak beneran aku cuma buat mainan bukan meseni aku tresno milano aku lungo Asoy Dicenak gandul-gandul. Tresno iki tutung mung dolanan kabeh mau amarga kahanan sing tak jaluk amung kesabaran mugi Allah paring kesempatan Ben aku ramayu lan tanggung jawab hidup palsu. aku cinta beneran oh pastikan ku buktikan ayah ibuku pasti datang melamar di kos saya Hatiku selalu mendoakan semoga Tuhan mengabulkan cinta kita tak terpisahkan walau di akhir zaman. Bakemi Sekar tuh. membela yang layar Dewi Kumalasi Elbas Audio. Vision ayo wi
tak beneran pasti kaku buktikan kayak ibuku akan datang melamar Diko sayang. Terima kasih. Walau di akhir terpisahkan walau di akhir zaman. Luar biasa. Ya, Mas Dogol tali kotang sido. Ayo saiki gak iya. San, anakmu San. Mantap. Dogol jane nyanyi dhewe ya. Nek biyen wis tak tukokke wujud tali sak kotange saiki lha kok ilang sak slirane lunga menyang endi tanpa pamit rak ngabari apa lali kowe karo Mas Duo iki najan regane nemewu kuwi wujud katresnanku jare kowe melu aku lah kok mlayu apa kurang larang pungkasane kowe ngilang ning endi nggonku goleki tali kotak Sekar Gumelar Lia Waroka Mas Lini takut terake iya Dok mergo paparang ngaparengake yoi aku dijodohke malah karo kancamu dhewe sapa iku wis cukup mong semene wae Dukang Mas Duo Ayo, Gol. salalan aku ora bakal lali yen Gusti ngaparingake mesti bali tali kotang iki tak simpen tekane pati tali kotang wujud tresnaku kang suci hey asoy Sekar membela yang bayar buat dulur-dulur ingkang taksih wonten mriku matur sembah nuwun Mas Pujo ayo gol yen wis tak tukokke wujud tali sak kotahe saiki lha kok ilang sak slirane lunga menyang endi tanpa pamit rak ngabari apa lali kowe karo Mas Duo iki najan regane nemewu kuwi wujud katresnanku jare kowe melu aku lah kok mlayu apa kurang larang pungkasane kowe ilang
tresnaku kang suci Kawin kota wujud tresnaku kang suci. Lia, Ya mas. kamu tetap stay di sini disusul dengan Dewi dan juga Ica. Mohon maaf Mbah Gemi. Niki setunggal tembang gerigis saking dari kita. Yuk sayang yuk. Saking Kasih. dari kita. Saking kita. Bar subuh mangke kula teng mriki malih Mbah Gemi nggih, nderek isa-isa, pangapunten. Nguculi teratak mas. Mbak Eda, sukses selalu ya Mas Edi ya. Pokoknya sakinah mawadah warahmah memberkati panjenengan, amin ya robbal alamin. Ya, kasih gerigesnya Indonesia bersama Sekar Gumelar, Elbas Audio, Vision. Oke. Hai Mas Dogol, terima kasih. Mas Bambang, Mas Cito, Mas Klewer, Mas Agus, dan sedayanipun boten saged kula sebataken setunggal bobo setunggal. Satu tembang terakhir dari kita. Hei, hei, hei. Ayo Bos Klewer. Pak Inul goyang dong. Kita kembali wangi lagi yo. Serbeja.
wis ya wis dong mriku mikir sing kuno. Iya. Kare manis kurang manis tambahi gula. Wis ya wis nang dipikir apa kirasa. Oke, matur sembah nuwun kangge panungan kang tanpa pepindhan kunjuk dumateng Mbah Gemi. Dalasan Mas Supri, dalasan Mbak Sus, sedayanipun Sugeng Guntur, Mbak Enda dan Mas Edi menjadi keluarga sakinah mawaddah warahmah. Banyak kekurangan, kami mohon maaf tak terhingga. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Sekar Gumelar.